Wilujeng dalu Mbak Yu Fitri. Wilujeng dalu Mas Andri. Aku nek karo sing iki ne rada piye ngono. Nggih piye? Lah aku kleru ya aku omong dipotong selawe lah ya cilaka. Lho, aku gak berhak. Ora berhak. Niki saderengipun kagem keluarga ageng Bapak Wakit sekalian Ibu Mini nak dipun aturi uluk salam rumiyin monggo. Nggih niki saderengipun dalu maturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki doa terbaik untuk pengantin berdua. Monggo no. Aku ndongakne nganten. Iya no. Yo kabul apa ora? Yo kabul kok yo rumangsaku ki. Lah aku dhewe muntir lho. Oh iya. Aja kaya ngono to. Kok bares men rumangsaku. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Terkhusus juga untuk pengantin putri, bagaimana cara agar menjadi istri yang solekah dan berbakti. Sampean belum ngertos? Dereng. Aku tak belajar. Iki wis ngerti? Halah kuwi kok meneh gak ngerti. Pangapunten nggih Mbak Manten, cara agar menjadi istri yang baik itu cukup memenuhi 3P. 3P. P yang pertama. Penampilan. Jadi ki neng omah apa metu kudu dandan. Nah, iya kaya. Nah, wis to. Yo. P yang kedua, perhatian. Jadi Mbak Manten ini penampilan, perhatian. Nah, sing terakhir iki pelayanan. Nah, kuwi lho. Ya masak. Ya nyuci. Nah. Lah babu. Wis to, angger telu kuwi terpenuhi lah wis ora mungkin ana lagu Mangkupurel iki ora mungkin ana. Ya lagu tok, Mas. Ya lagu tok. Jadi niki pripun? Niki kunjuk sagunging para tamu ingkang radi sepah nok. Jumbo kalian swasana dipun aturaken iramanipun tasih campur sari monggo. Playere seizin. Wong nggih. Pangapunten niki Mas player tasih toyan. Dipun rantu sak meres. Mbak bilih niki saking ibu-ibuke. Halo Bu. Oh, adeknya mau nyanyi. Niki badhe nyanyi. Oh ya, sini. Niki mriki. Mau nyanyi apa? Joko Tingkir. Joko Tingkir. Dipegang. Ada di sana ya, di sana. Sini. Kenalan dulu. Ini sini Adek. Ya, kersane disoteng baru selesai. Iya. Oke. Adek, ini bareng-bareng nyanyi Joko Tingkir. Iya. Adek namanya siapa? Nafila. Kalau Adek namanya siapa? Naura. Kalau yang ini? Erlin. Nyanyi bareng ya. Saya nunggu. Ayo kenalan dulu. Ini sama Bang Jarwo. Oh, lo pinter. Iya nih. Oh, iya masih. Oh, siap. Oke, siap. Jong mangsamu mulai. Iya kok ya. Dipun rantu sama iki. Iki mesakne niki adik-adik badhe nyanyi sawetawis. Aku jongkoke yo gak apa-apa yo. Aja. Monggo keluarga ageng Kalista Musik iramanipun tasih gantos ndandut. Joko Tingkir katuraken sumangga.
Sudah Dek. Ya, makasih. Ya, terima kasih. Inilah penampilan dari TK Harapan. Ngatos-ngatos. Iya. Nggih niki sampun katur Jawa Tingkir nggih. Durung, Nok. Dereng kok ya kesing ngaturne adik-adike. Niki samangke sak sampunipun adik-adike gantos buke. Nggih, lah iya kak ya. Ibuke. Ya lumayan deh iki kak ya. Monggo. Niki nanjakne sing tukange ngendang saka isi Surakarta.